تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduka Allahumma rabbana kama amartana an nahmad wa nusalli wa nusallimu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil liqa'illahi samad amma ba'd. Ingkang tansah kita bektosi ngarsa dalem ingkang jumeneng kaping sedasa kawedanan pengulon lan sedaya para alim, para ulama, para kiai ingkang rawuh wonten ing majelis menika ingkang satu kinabekten linangkung dumateng panjenenganipun Rama Kyai Haji Misbahul Munir, panjenenganipun Rama Kyai Haji Sirojam Munira, panjenenganipun Rama Kyai Haji Afandi, ugi akhinal karim panjenenganipun Gus Lutfi, sederek-sederek sedaya, santri-santri sedaya ingkang kawula mulyakaken. Alhamdulillah puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala saking kanikmatan kanugrahanipun dalu menika kula panjenengan sami saged kempal manunggal wonten ing majelis ingkang minulya menika. Mugi-mugi pepanggihan kita menika tansah pinaringan ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat salam kita tansah tunjuk katur dumateng junjungan panutan kita Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing pangajap lan pendonga mugi kita sami kalebet umatipun ingkang benjang pikantuk syafaatul uzma fi yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Nyuwun ngapunten kawula kumawantun matur wonten ing ngarsa panjenengan sedaya niki keistimewaan keranten kawula saged sarengan kalih rama-rama kiai khususipun keranten dalu menika mempertemukan tiga nama ingkang sami. Panjenenganipun Rama Kyai Haji Sirojam Munira, panjenenganipun Rama Kyai Haji Misbahul Munir lan kula niki santrinipun Ahmad Munir. Dalu menika tiga. Mugi-mugi nggih padhang tenan. Terus kula sangat namung kula santri sami kalian adik-adik sedayanipun ingkang dipun dawuhi Gus Lutfi supados matur wonten ing majelis menika. Ingkang salajengipun kula janjenipun ninggring-ninggring matur wonten ing papan menika. Sanesipun majelis ingkang mulya kados mekaten ugi papan ingkang mulya kados mekaten. Papan menika saestu mengandung banyak sejarah dan tentu banyak kisah. Sejarahipun pun cetha dan kisah pun banyak. Ing antawisipun ingkang kula emot-emot nate pikantuk cerita kaitanipun kalih masjid menika inggih menika cerita ingkang sampun masyhur, sampun kathah ingkang sami nyerat kisahipun Habib Ahmad Bafaqih Kemungsuh Tempel. Piyambakipun dalam kondisi banyak masalah, piyambakipun dalam kondisi fisik ingkang boten sempurna, menika mengadu berjalan dengan tertatih-tatih saking dalemipun dumugi masjid menika. Di masjid inilah beliau mengadu, dan pada satu malam beliau ditemui oleh Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dados masjid menika menjadi saksi menguraikan masalah-masalah. Insyaallah kita niku mau lak hadir wonten ing masjid menika lak saking dalem mesti ana masalah. Mugi-mugi wasilah hadir wonten ing majelis ingkang minulya papan ingkang mulya menika kula bansani diudari masalah-masalah kita, diberikan solusi terbaik oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Nggih ketok wajah-wajah masalah niki lak. Sembuh
akeh utange mbuh masalah karo sapa wae. Mugi-mugi tempat ini menjadi pengurai masalah. Ingkang saklajengipun sekedhik anggen kula matur pun dalu tasonten acara malih mangke. Kita niku kedah ikhtiar lan berusaha bagaimana menjadi manusia makhluk yang terbaik. Khairul bariyah. Syaratipun wonten ing ayat menika surat Al-Bayyinah yang dipun jelasaken syaratipun inggih menika innal ladzina amanu wa 'amilus sholihat. Untuk menjadi khairul bariyah makhluk terbaik niku syaratipun ten mriku wonten kalih. Siji niku kudu iman, nomor loro niku gandeng kalih amal. Amalus sholih. Niku sing angel niku ten mriki niki. Iman kita insyaallah iman, tapi gandeng kalih amal sholih ingkang apik tenan niku pekerjaan yang luar biasa. Pramila kedah punya kualitas amal sholih ingkang saestu untuk menjadi khairul bariyah. Bagaimana kemudian kita menjadikan iman ini menumbuhkan kemudian amal soleh yang berkualitas, amal yang berkualitas. Harus kita sandingkan dengan ilmu dan zikir. Pramila wonten ing ayat surat Ali Imran ini dipun sebataken ingkang dipun wastani ulul albab menika yang bisa menggabungkan antara yadhkurunallah wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Menggabungkan antara zikir kalih ilmu untuk menjadikan amal soleh kita menika amal soleh yang berkualitas. Dan ini pekerjaan yang luar biasa. Jadi amal insya Allah kita amal, tapi kualitasnya pun pripun. Ini ditentukan oleh bagaimana kualitas ilmu kita, bagaimana kekuatan zikir kita. Alhamdulillah Jumat Legi kita dipun napa menika bimbing kalih guru-guru kita menika untuk zikir, menambah ilmu dalam rangka menambah kualitas bobote amal soleh kita. Kalau kemudian kita mampu menggabungkan iman kita, mampu menggabungkan dengan amal soleh kita, diberikan kekuatan dengan zikir dan ilmu, maka balasannya tentu saja dijanjikan oleh Allah adalah surga. Dan yang tidak kalah menariknya balasan itu adalah yang sangat nikmat inggih menika radhiyallahu anhum wa radu an. Niku nikmating nikmat. Ketika Allah ridho dengan kita dan kita itu senang, gembira, ridho dengan kenikmatan, dengan kebaikan, kemuliaan, khairat wal karamah, kemuliaan dan kebaikan yang diberikan Allah kepada kita karena kita taat kepada Allah. Bikin nikmat niku nek Gusti Allah ridho awake dhewe seneng. Wong ten donya mawon niku gitu. Ngendikane niku di antara bencana dunia kita itu kalau kita itu mencintai orang yang tidak mencintai kita. Niku lak repot. Dadi wis kadung seneng sing disenengi ra seneng. Rada repot. Ten donya mawon wis rasake gitu. Betapa sakitnya ketika kita mencintai orang yang orang itu tidak mencintai kita. Tentunya sudah terbukti. Maka apalagi kemudian dengan kita dengan Allah. Maka kenikmatan itu adalah ketika radhiyallahu anhum wa radu an. Allah ridho kepada kita dan kita tentu saja senang dengan kebaikan, kemuliaan diberikan Allah kepada kita. Nah ini syaratnya memang harus menggabungkan antara iman dan amal soleh. Jadi wong niku nek hanya seneng kok tapi tidak berusaha untuk diseneng. Jadi radhiyallahu anhum wa radu an itu mengandung pengertian bagaimana kita itu cinta kepada Allah tapi juga berusaha bagaimana kok kita itu dicintai oleh Allah. Kalau kita hanya mengandalkan seneng tok tanpa berusaha mengandalkan disenengi, niku biasanya tidak imbang. Dalam rumah tangga misalnya kita itu hanya menuntut untuk senang kita tanpa memberikan peluang untuk bagaimana kita disenangi, itu kita tidak bisa melihat pasangan kita, keluarga kita, orang lain. Tapi kalau kita berusaha untuk disenangi, maka kita berusaha untuk melihat orang lain. Misalnya tentang omah itu bagi seorang istri berusaha untuk atau ingin
disenangi, maka dia berusaha apa to kesenangannya bojo. Seorang suami kan juga demikian. Ketika aku ki seneng mangan sing pedes, tapi apakah kemudian istri saya juga senang yang pedes? Disinilah kemudian pentingnya kita itu cinta, tapi juga bagaimana berusaha dicintai. Sehingga delok gandane kesenengane pasangan kita itu seperti apa. Tapi kalau kita hanya menuntut senenge awake dhewe tanpa melihat senenge wong liya, ini berbahaya. Kita hanya menjadi orang egois. Ya, jadi nuruti senenge dhewe tanpa melihat bagaimana kesenangan orang lain. Lah, kalau kita ingin dicintai oleh Allah, maka kita juga harus mencari tahu apa resep biar kemudian Allah mencintai kita. Maka di antaranya adalah penggabungan antara keimanan ini yang berwujud pengejawantan dengan amal soleh. Nah, kualitasnya pun tentu kemauan, kualitasnya harus dengan ilmu dan zikir itu mau. Sampai kemudian di ayat yang lain bahwa jiwa yang tenang itu adalah ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Jadi jiwa yang tenang besok kembali kepada Allah itu radiyatan mardiyah. Jadi jiwa yang ridho dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu mari kita berusaha melalui majelis ini, tentu saja kita berusaha untuk radiyatan mardiyah, radhiyallahu anhum wa radu an, sehingga kita betul-betul mendapatkan kamalul khairat wal karamah, kesempurnaan kebaikan dan kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala. Nggih, kula bilih menika ingkang saged kula aturaken wonten ing majelis menika, mugi-mugi seketik menika manfaat dumateng kita sedaya lan mangke nek kula matur karena ini sudah insyaallah kita sudah dengan bacaan sholawat itu sudah diberikan solusi oleh Allah, maka nek kula nambah ngomong enggak malah jenengan masalah melih. Nah, biar dengan sholawat sudah diuraikan masalahnya, pulang dengan membawa solusi. Amin amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dumateng para Kyai Haji ingkang sampun ngisi acara wonten ing dalu punika, ingkang saderengipun kita tutup, monggo kita sesarengan nyempurnakaken pangaosan malam makhluk puniki, kita pungkasi kanthi nindakaken salat tasbih berjamaah. Ing wasana mengaten mangken atur kula pinangka panutuping wicara punika kula dherekaken maos donga kunjuk wonten ing Allah Subhanahu wa taala kanthi panyunan monggo diamini sareng-sareng. Karaharjan kraton dalem, karaharjan negeri dalem, tetepi agami dalem lan panjang wiswa dalem. Amin. Cepat cekap atur kula wonten khilaf lan wonten depan nyuwun ageng pangapunten. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.